penghasilnya lumayan ya, Di. Lah ngene iki mang pirang desa, Di? Alah, lagi sak RT tok, Di. Yuh, masa ta? Sak RT oleh sampeyan iki kan? Heeh, Dik, andani yo. Ngono mang, andene awakmu kok malah mlayu-mlayu, gak mbok tutuk nenekmu ngamen. Loh, aku aman gak apa-apa to, Dik? Ora apa-apa, Di. Awakmu ngamen, kerja apa iki oleh. Sing penting halal. Halal ya, Dik. Karo ini lho, Dik. Aku ya bingung. Arep nyambut gawe apa? Pesanan botol ya sepi. Duh. Iki ora ya usume wong bangun omah to, Di? Pancen bener, Dik. Iki usume wong bangun omah. Tapi ya kuwi padha mau pesen botol. Wong bangun omah kok ora gelem pesen botol piye to? Lah padha nitak dhewe-dhewe, Dik. Tapi wong-wong ngono kae nek bener yo, Di. Kan luweh irit. Piye to ki? Makane kuwi, Dik, aku pengen ganti profesi. Pindah nang jalur vokal. Sopo ngerti nasib awak lagi mulya. Iso ketemu anake Pak Galino. Mlaku-mlaku lewat moto ngumbah toko. Lah bingko nek picek piye, Di? Piye toki kok ngono to, Dik? Lah moto kok mbok ge mlaku-mlaku piye to? Heh, kleru, Deng. Maksudnya iki mlaku-mlaku lewat toko ngumbah moto. Wong urip ning desa Igrim ya, nek iso kudu penopen. Ora ketang cilik-cilikan, dene iso gedhi ya luwih apik. Contone kaya wedhus, sapi, kebu ngono kuwi lho Krim. Lah kabeh kuwi sing diarani raja kaya. Wah, lalak ngono wani ngopeni dinosaurus sae napa no? Iki kentelong apa piye? Alam koyo ngene kok arep ngopeni dinosaurus. Rendine arep ning ndi nak golek? Mosok pesen ning pasar ga enek, Pak No? Ora enek, kewan ngono kuwi wis punah. Karo ndine blantik sak dunia mbok tawanono ora bakal enek sing wani nuku. Lah nyapa kok ngono iki, Pak No? Heeh, ben nyatek ndase kuwi. Wis kurang saiki Krim. Bar iki jam untuk enak tandang gawe gak mari engko. Terus arep mbok kon tandang gawe piye to, Pak No? Pak No. Lah nyapa to? Wong gawe ambekan angel apa menage nyawang. Deloken iki lho. Aduh, wis sing alon-alon to, Pak No. Beh, ngono andre cangkemmu kok meneng ae kok kebacut koyo ngene. Dengere sampean aja omong ae lho, Pak No. Aduh, cangkem iki, Pak No. Beh, malah cangkemmu yo terlalu ning ngarep lho, Krim. Lah wong jenenge cangkem yo ning ngarep to, Pak No. Lah ning ngguri wis jenenge silit. Kowe kok panggah bantah ae to. Aduh, wis sing alon-alon to, Pak No. Edi, piye, Dik? Lah wong sak RT lho olehmu sak mene kean. Ndah neyo nek sak desa. Beh, nek sak desa jelas entuk akeh to, Dik. Piye to sampeyan? Lah iya. Mangkane ki engko awakmu ndang ngobudal ngamen eneh. Mumpung jek yaene iki lho. Sapa ngerti engko nek oleh perang-perang desa? Oh, ngono ya, Dik. Heeh. Mm-hmm. Oke. Okay. Dik, sing sampean toto kuwi pira? Malah pira to, Di? Paling yo mek 50.000. 50.000. Iya. Lagi sing kecil-kecil gak bawa sae pisan, Dik. Lho lah nyapa? Iki gawanan. Engko kan kena mbugi susu. Hmm.
Wes kene, Dik. Sing semangat ya, Dik, kerjane. Aja lali, fokus. Iya, sayang. Engko lek nyanyi, cengkoke sing mendayu-dayu, nek ngewe ben akeh. Yo pasti toh, sayang. Ya wes, aku tak mlaku dhisik ya. Samirah, dia gigit. Ampun bos, ampun. Enak wong nguntal, dah gue. Gak bos, aku wong mau bos. Dia toki, ninggalo pas aku soro-soro nih. Batok dasmu. Ampun bos, dia kurang dia. Agak oke. Mangkane yo sok-sok neh nyambut gawe kuwi sing tenanan. Siji, kudu waspada ra entuk sembrono. Loro, kudu gemi setiti ngati-ngati. Lah kaping telu krim. Bayaran ne, Bos. Peh-peh nyambut gawe mari ae urung sing mbok omone bayaran to. Lah kuwi penting lho, Pakno. Pancen bayaran kuwi penting krem pancen nyambut gawe. Nanging nak wis mari genah. Oh, ngono ya, Pakno. Kuwi ngerti ora, Pakno, iso sampe kaya ngene iki. Kuwi mergo hasil karo Jokoyo krem. Lah, sugih sampean gak mergo transferan to, Pakno? Ngawur re rumah samu mbok diwuk lunga nang luar negeri ke budali gandul trek kena apa piye. Ku numpak pesawat bayar larang ke. Lah kuwi asilku nggih nyangoni kuwi nak kuwado raja kaya gene. Makane duwe terus mbok ora-ora kuwi ya Pakno. Cangkemmu lho lah kok mojokne aku terus we. Lah sampean ki lho wis ra nyambut gawe Pakno. Apa maneh saiki malah ngopeni ronda loro. Ya terus duit kondi Pakno nek gak duit transferan. Cah iki dijarjane lah kok saya mirang-mirang wong tuwa arepe. Oh no. Oh enggak no. Ketemu nak ra di jedeli gombang ini nyotot ae terus. Kok kebangetan men to Pakno, Pakno. Mangkane. Kene pengen mari pernah. Di mana kena sedi? Napa tuh dek? Oh iya, nak wayah ngitung ya? Kok lali aku? Iya toki. Terus tuh mana dek? Nah,
dolan dineh tadi. Wis kuwi tok to, Dik. Piyo. Lah kok malah recehan tok to, Dik? Lah wong sing tak amen iki meng lho, Dik. Tiba sak RT tukang amen kabeh ya. Iyalah. Jadi ini mau duit oleh lek ngamen genti dikekne dhewe lho, Dik. Ya iya to, Dik. Wis, bari kene kok lek mau ngamen aja dowo-dowo. Sak repae. Kowe mau tak sawang bar diwehi ora ndang ale malah nyanyi ya, no. Lu pikirku tak imbuhi, Dik, wonge ben seneng. Masuk ben. Kan nek tak gawe langganan ngono lho maksud kuwi. Lah wong padha-padha tukang ngamene kok arepe mbok nggih langganan iki lho. Yo gak apa-apa to, Dik. Ngono-ngono kan kena nggih pengalaman. Lah sok ben nak ngamene omahe tak pilihane. Lah sampean nggo apa to, Dik? Kamu nanya. Piye to ki? Kamu bertanya-tanya. Ya. Kuwi lho apa? Walah iki to. Iki jenenge hidrokoko di minuman saka air kelapa asli sing segere alami. Jajalen to. Oke. Segere pol ya, Dik. Domongi yo. Apa meneh iki lek mbok ombe sak bendino malah saya apik di. Mergo iki mengandung nutrisi yang membantu imun tetap terjaga dan gak gampang drop. Jadi aktivitasnya dhewe iso lancar terus. Lagi paham aku. Ternyata hidrokoko manfaatnya akeh ya, Dik. Yo iya to, Di. Kemasane barang lho yo praktis. Iso digawa ning dindi, diombe kapan ae yo panggah oke. Mergo iki gak mengandung bahan pengawet karo pemanis buatan, dadi aman. Oh, ngono ya. Rasane top, Dik. Yo jelas to, Di. Wong hidrokoko iki lho terbuat saka air kelapa asli. Mantap. Oh yo, Dik. Sesuk aja lali ya. Nak Mas mung di budal kerja, gawat nang hidrokoko neh. Oke, siap. Oh iya, Dik. Kabeh duit yang ngamen mang, kira-kira oleh piro ya? Wah, lumayan, Dik. Wis kena dikit tuku kalung. Eh? Piye toki? Sampean ngono kalungan emas. Lah aku sidane kalung arek karo kentut. Sampean kae ora usah tekone kalung to, Dik. Apa wong kae kalung imitasi, no? Sampean kok roh? Lah wong tak dol ning toko emas ora payu kok. Tukang adol-adol tibake. Kok kowe terus to? Wayah kuno. 3. Aduh. Saiki tenan kowe. Wodlogok njaran bak koyo ngono nak goceki. Tandang gawe koyo kere. Jane iki niat gocek ne parpe nyenggek pelem to. Terus terang aku sik trauma, Pakno. Ndas karo siji ayo tae maneman to.
Alah, alah. Wis nek wedi, kowe sing malu aku tak sing goceki. Lah lak ngono aku ya tatak. Lah kok rene wong tok, palune ya dijikokno. Ndasmu piye sing ge malu? Oke, Pak No. Eh kok tak tok to pas no. Sik to Pak No, sabar, kurang saiti iki lho. Krim, piye derajate ora? Aduh, piye? Lho, kok jane nek tangku sing mbok palu to? Lho, tibake tangane sampean men to Pak No. Tak kira lak paku e. Patakmu sigari. Wis gone tak pakune cewek. Wis mari. Nak wis mari ya wis no saiki ayo ndang usun gapit kena lara mari nek engko. Oke, Pak No. Iki digowo. Siswa ae ya. Situasine sik gawat. Ayo. Oke, Pak No. Wis saiki digono paku karo paru krim. Iki lho Pak No. Terus dipakokne ndas kuwi ben bentet ngono. Paku sakmene gedine mbok nggih maku gapit cepecah. Lah enake paku nggur iki Pak No. Beh, diwokmu janak tuku paku nang Blitar apa piye to? Kongkon wong tuwek suram balik-balik. Lah terus iki piye Pak No? Apa ngene sik Pak No? Piye? Leren sik no, karo dene ora ya wis pantes to gawe makan siang. Bongkotan pring dari badok kono. Iku jam piro gak makan siang. Wis ngene, saiki susul Mbak Tiwo. Ora mulih-mulih kengko. Oke, Pak No. Ana sate ra gelem nguntal mboso saiki sambat kali ren. Lah nyapa kok nangis neh? Malah tak tau apik cangkemmu engko. Ning garai sampean ngomongne sate lho Pak No. Aku malah kelingan wedhusku sing mati. Wedhus modare kok panggah mbok getuni to. Wis to nek wedhus Pak No manak, tak wei sitok we. Kaya mungkin to Pak No wedhus sampean iso manak. Lah wong lanang kabeh no. Oh iya ya lanang. Wis to gampang kuwi, sing penting ndak bujala kono lho. Iya Pak No. Layak dikongkon tuku paku ket mangok ra balik-balik. Tiba-tiba ditinggal piti-pitian yang kene to. Pancen dah Salome senengane kolak molo. Gumgo Pak No kinggo tak kabari ora setruk wong e. Nyati, nanti sae teblok. Ya ampun, bisa kritik-kritik gak tau kabeh ya. Dik, ganti pindah rono ya. Empane kok nggone wapi. Ayo, Dik. Suwadu kaya e. Ketiwasan Pak No. Ketiwasan piye to? Mbak Tiwo dikon tuku paku ket mang ra balik-balik sampean ngerti gak nyapo? Lah nyapo to Krim? Wonge dijak gendakan karo Mukidi Pak No. Heh. Tangkemu kena dipercaya tenan ora? Sampean ki piye to Pak No? Aku lo melihat dengan mata kepalaku sendiri. Tangane Mukidi lho ra iso mandeg grilia los mulai teko pupu sampai munggah ning Gunung Semeru Pak No. Lah kok tekan Gunung Semeru bareng dan nanti to jane? Aku dhewe ya ora roh Pak No.
Maksudku gunung kembar wi lho, Pakno. Lah, kok panggah garangan butak kuwi kadian sing ganggu anakku wedok. Pancen menungso kurang toto. Lah, weruh andene cangkemmu kok meneng ae. Kon ra meneng piye to, Pakno? Wong loro lho tak sawang lemes ra. Nek aku moro engko dikira aku iri. Jane tiwuk lak wis tak omongi to kat biyen. Tak pengen gandeng karo bocah kuwi. Dhapurane wis rambet jadi. Ndas kaya Salome. Lah kok arep ngendel-ngendel ni. Lah ngono kaya rambut jak mulih. Karepku yo ngono, Pakno. Tapi aku kok lak nyedek. Samarku aku sih ra kuat nyempet. Ra kuat nyempet piye maksudmu? Yo pengen to, Bos. Aku kan wis gede. Dapuramu bayi ningi sore sunat terung garing lah kan peneko-neko we. Mboten, Pakno. Diangkong kamu kok. Dijar-jari lah kok arep ngabangi kuping cah kuwi. Ra kena disabari tenan. Pokok dino iki kok aku ra iso njantur gulumu. Aja mbok celuk jenengku Galino. Berarti perlu nggone no Krim. Ya roh to Pakno, nek ra roh po ya iso aku ngabari sampean. Wis saiki jikono kambiku. Oke Pakno. Duster. Kok duster meneh? Lha iki opo? Sakniki Pak Nur ndi kudu? Kok enek bahan ning kene ya? Mosok ono Mbak Mintul? Tapi ki ukurane gedhi. Sekarang aku ngomongin Mbak Mintul cili. Oh, laku ya apa? Bener ini Pak Noklam ini? Ini jadi gendeng apa itu Krim? Sesuai tak jauh jeli piring cangkemmu loh Wengko. Ini sambil cili aku mien. Bukan gak usah ini boleh sedeng toh. Lha sampean dikendi to Pakno? Lah wong jero lemari ne sampean lho isine gaster karo kutang-kutang tok. Beh, nyapa to lancang turut kono iki. Lemari sebelahe kono lho. Ya. Bener iki ya Pakno klamine? Lah ayo iki lho sing bener. Wes saking tenanoke dulu, aku tak salin sik. Yo. Ngono jari mang emosi tiba sego sapre panggah amblas TKI wae dingengehne maklum ding kolesterol tinggi ayan nek diampet-ampet iwak opo ya jane iki kenyal rami masa Allah tibae laos to ki meng bangeten kok sido jagone Yunah to ya sido to wong aku kakek lo kepotangan ya wis lak ngono aku kok bareng ya heeh. Nyapa to, Dul? Opo ngene jeding lho, Nduk? Sakra betah ngumpet ket mau. Walah, kudu uyuh to. Diternep ora? Lah nyapa awan-awan mau terni? Ya mbok menawa to golek butuh apa-apa, timbang wingko bengak-bengok, koyo dhewe to kupingku lho budhek. Wis uga,
Enten ono kene? Yo. Padut, tibake nek wonge nok. Terus piye iki lek nguyu nek ndi? Sak loro kok tengku. Nguyu nang sarwet kenal dol. Lambemu nek wong wedok padane wong lanang. Wong wedok perawi malah penak to, Dul, rasa leren goceki. Wis, nek wong tenan kene. Iya, iya, karon dene kaya mungkin tak tinggal. Cel sapa to, Dol? Ya kowe iki lho koyo celeng. Apa nyapa kowe? Beh, kowe iki nyeluwe kok rajek. Ndik ngenani ke King Kong, ndik iki kethek, iki meng celeng. Sesuk lho apa neh? Sesuk ya ku Daniel. Oke, sak karepmu, Dol, penting kowe puas. Aku rene iki meng lho ngeteri banyu. Kowe engko gak butuh cewek. Ya delen kono wis ndang ngalih. Padumu ape golek kesempatan nek yo yo aku tak ngalih. Heh. Apa nyapo we? Piye to jare mbok kon ngalih? Ngalih rono lho maksud kuwi. Apa iki? Mosok lek masang pentil mung kurang rusak. Jane yo ora iki. Terus mang suara apa ya? Emang suara air terjun. Aduh. Dut, gendut. Tolong, Dut. Loh, nyapa mindul kae? Bayu, iso kaya ngono iki. Dah neo. Aduh. Nyapa to, Dol? Sing kejengklok iki sikilku. Nyapa sing mbok samangok seje? Lah aku dhewe ya bingung lho, Dol. Sing kejengklok sikilmu, tapi sing abuh kok kono ya. Bondasmu iki. Piye iki, Dul? Jom laku rakan naik. Bayu, jane polahmu mung piye to, Dol? Iso sampe koyo ngene. Nek mung nguyuh karo kopro apa piye? Biasa iki pindah rene. Aman-aman. Wis mapan kene sik. Untunge aku biyen tau sekolah pijet, Dol. Ketoke tibamu mung parah, Dul. Delon to. Sampai uatos koyo ngene lho. Iki nek gak nemen, gak mungkin sampai kasap koyo ngene. Koyo panggap pekok e to. Nyapo meto to, obah kok mbok jeglukne. Suwe-suwe lak kopior ndasku ki engko. Delon sing mau pijeti apa? Hah? Beh, beh, ngono koyo lak kabar-kabar. Jatuh nolak ya wis mari iki mang. Nih. Eh, Dut, tak mau mijet to saya munggah-munggah to. Ya bener sing loro iki kene, Dul. Tapi jalure panggah kudu digoleki teko poke. Kok sopoke rumah sammu apa nyang TKP piye? TKP piye to? Ya wis lara percaya tak balik medhun neh. Padu mu apa golek bathik ya. Wis saiki ganti posisi, Dul. Kok bukan piye, Dut? Bungrungo.
Lah nyapa kok balik krim? Sik to, Pak No. Lah ndi menusane krim? Pak No, iki pogane montore Mbak Mintul to? Tenan kok krim, iki motore Dik Mintul e. Lah iya. Lah terus nang ndi wonge? Piye dol, penak ora? Teh kowe nak endut. Aduh, kurang tetep. Hah? Piyu Pak No, Mbak Mintul. Lah dalalah tenan to. Anu. Enak apa kedol? Loh, kayak motor Pak No tendut. Hah? Pak No, kok cepet men to Pak No? Cepet natamu kuwi. Aku mek semaput tok. Walah, mek semaput to. Pak No. Ano? Duh, Yuki. Kosong aku gimana? Untungnya gimana tak gawak nih, dok. Pak No? Terus no, tak bacok tanganmu, engko. Lah nyapa tuh, Pak No? Lah, wong arep mbok lolo pite urip. Loh, tenang Pak No. Aku juga serep kok. Lah cepet. Krim. Biyu. Ampun Pak No. Lho, kok njaran iki ra iso mbok padakne wajan to. Ampun Pak No. Tandang gawe kat nang pancen ra memper. Ampun Pak No. Kok yo kebanget temen to yo.